Monggo Mas Dalang. Miyen aku rawes kondo marang sira dawa manes Campur sari elok, Mak. Iya, Regane yo larang. larang. Jare bose tak tekoki saiki pira, Pak, regane? Alah, wedhus kuron-kuron ngono ndol. Siji pira, Pak? Sak trek. Aku ngejob njaluk kurtingan saithik ora entuk kok. Nesu malah. Ngamuk malah. Ngamuk. Nggih, titip pesan buat bos saya yang terhormat Bang Anton Polri, anu di Zoom Mas Nun Sewu. Untuk semua kesepakatan kanca-kanca menengosik tantung-tantung. Tak cek. Iki beda. Kanca-kanca baik dari video syuting maupun dari kanca-kanca campur sari juga kanca-kanca son minta diundangkan gajinya. Ya. Untuk penyanyi permintaan disuda mawon. Wah jindul. Nobatke wong. Entekke anggaran. Nggih. Ya. Kalajengaken Mas Bani. ngeleng jroning bebrayan kebak panggoda yakti Penake ngene iki. Udut pipone ya rega larang. Wis dinyang Kapolsek Masaran kuwi 24 yuta. Sak cangkeme. Enggak. Kelajengaken Mas Reza. Rupita kang nyrimpeti doni masih rawa ngayu Ade mlaku-mlaku karo ngrungokne wong kaya ngene penake kok. Iya to. Piye beli prasamu? Wong tuwek-tuwek gelem tak gandeng kok kowe ra ndek gandengan iki mikir masa depanmu. Ajeng ten pundi Mak Neng? Lek begengke. Urung teka. Salaman sik Pak. Salaman. Nggih. Lahir batin, Pak. Enggak. Lah iki wis Pak Bayan kok. Nggih. Monggo kelajengaken. Mbok aja salin sloga Remen kula nek ning Sambiljo. Pak Kapolsek wis regep. Matur sembah nuwun Pak Sanestu nderek nyambut damel nika sedanten nggih. Alah baunipun Bos Anton. Jare angger kon sekolah perwira kok aku tak rasa sekolah perwira ndol. Lah ngopo? Aku ndak ra iso ngetutke kowe. Lah ya nobatke wong lah. Nggih, monggo kalajengaken. lan maneh cidra janji jebul tega gandeng marang priya liya Matur nuwun Mas Dalang. Umpama wonge gelem udut ngono tak jatahane gak udut malah kono rokoke kekne aku. Wong ayu sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bakal lali mung sliramu dek pepujan ning ati
garwane wong liya aku wis kapato tresno nanging ati kumok gawe lara tanda-tanda campur sari arek gayenge ngeten niku. Dadi nggih termasuk audien barang nggatekke. Nek audien nyun sewu mung menong ae pentola-pentolo, oke ora enek gendul kuning, wah tetep ora gayeng. Yakin menika. Wis ayem sik ya Mas. Estu mung nek ra ngeten. Lah engko wis nek gak enek wong dem-deman ya ora enek wong nanggap campur sari dadi ekonomi lemah awake dhewe. Ya to. Pokoke sak tumpuk dhuwur kene kudu entek lho Mas. Iya no, gak apa-apa. Enggak, aja akeh-akeh ning nek ra iso mulih. Monggo. Neng opo sli Tak. ramute ninggal aku kaya tanpa atiku Mangayun Suko Al Rostak dongkreknya Indonesia Alfa Audio juga media Mungkin atas Sukoronan Megalis dari pun Propamu wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi aku ora bakal lali mung sliramu kepucen ning ati Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe nerasa Rina wangi sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepaco tresno nanging ati umpuk gawe lara lah ngene iki rada jemenake Mas, beda karo sampeyan goleki Pak Lurah. nggih lah maksude Pak Kormat niku langkung prayoginipun ingkang kagungan wilayah mula-mula padosi nek Mbah Lurah kok nyendi Tak kira kondur. tak kira nek kondur lah iya
Monggo pentelasaken, Mak. Neng opo sih ramuti ninggal aku iya tanpa dosa atiku keloro Matur sembah nuwun. Kang Mas. Nggih. Lah, Nulatolaku tama Sing kagum seniman sing putri seniwati ayane mlampah tumrape wong tanah janji sampeyan Jawi menara kasusu sawae jembar-jembar parane lemu-lemu Nuwun sewu, piyayitan iki nek sawai lemu ngoten yo ayem banget, Bu. nggih Pak Rumiyin kula bidhaling nggih petani. nggih Ayem Mungkin ya tandri lemu-lemu. lemu-lemu. ya ayam seprene ya Pak Nggih. Tekan nggih. wong agung ngeksi kandha kita bali ulang apa setia dikelakon setia dikelakon panemban senopati ora hari kudu eling kang bapak Injih kagelar kados mengkaten menika kudu eling karo sing peparing. nggih Pak Lurah Kowe estu gliding. kula Ya. nggih Ya. Kepati hama sudi pinapsu tapa prata jenang gelan kekulane aja lali agamane salat limang waktu dinampi ing siang ratri Papat entuk, loro ora pareng. tenang sama Kalau dikabru imbok tukae. Ame mango
lagu pitutur Woy Ngaren Mas. Iki pitutur luhur tenan iki. Woy Ngaren. Nggih. Sajroning urip Bangsa kudu eling aja aji mumpung eling tembe burine nadyan isih enom mesti bakal donga tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune sing nerusake bebasan Woy Ngaren kudu eling ae ae So ae ae so ae ae tansah kudu eling sajroning urip tansah kudu eling aja aji mumpung eling tembe urine nadyan isih enom mesti bakal tuwa tingkah laku sing sarwa prasaja kanggo patuladan anak putune kang nerusake bebasan Woy Ngaren kudu eling Mantep. Senek digawe. tanggap nggih tak Pak andhek. Heeh. Nggih. Insyaallah. Sriuning mustika tuban kadung tresna ing sepaya pati marang Raden Wiratmaya prasaja anandur branti Datan Brahita Kang Jini
Wiratmaya putranira Rangga lawe kuwi simbahku dewi Pak Dalang, Rangga lawe kuwi mbahku dhewe. nggih putune bapakku sak mbah-mbahku Rangga kabeh Nggih, mula taler Rangga. Rangga Jumena, Rangga lawe, Rangga Nggih. Dahono Lah nek kaya kula niku taler kula lembu peteng. aduh Ki Dalang Lah lan jenengan pirsa dereng sejarahe lembu peteng. Lembu Mula nek duwe anak lembu peteng kanca-kanca ya. Anak selingkuhan ki jenenge dijenengne lembu peteng. lembu peteng. Oh ngoten. Jenengan nggih gadah lembu peteng. Kula nggih gadah. Kula dhelikke wong wingi ning Palma kula simpen teng mriko. Kula jenenge lembu peteng. lanjut Kula niku angger ketemu Alrosta. Wah iki nggawa dolop kemene akeh kabeh wing guyu ngono wis gayenge sapone lho. Nggih. Lajeng nggih Pak nggih. nggih monggo lanjut Katresnan ning Wiratmaya tinampi ning Suwe ra pethuk ya. Iya. Tanteni ning Suwe bayanan. mari minggat mari sini. Iya, Lagi Bali. cakepane. Srine suwe lah minggat lagi Bali.
Monggo ditutup, Pak. Panjenengan ingkang nutup. Inggih, gayane wong lanang nutup. Nggih, napa mboten sah ditutup mawon? Engko nek tanduk neh iki bae dalang. Konangan aku ya tak gawa mlayu kok ora Lah ditutup. kroyok laler. Katresnane wirat moyo. Tinampi ning rara sriune. Senadyan iki lurah wis tempengan, Pak. Lurah ngene iki iso nyanyi. Wiwitane anderek sang peke umpama batune ki tak ces nganti kebak kae. Poso sasi toh aku ya melu poso. Tenane. Nek posoku kualik karo cah-cah. Walike piye? Kancane posone awan aku posoku bengi. Kenyayu kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bandara terus kayunyon selendang kuning kang saking bukit swara kurang permono ning wasesa ngungro angungro marang bandara sang Diahayu pijer gincangake alis terus tresno sesideman Haji wau aku mengko wae bagi aku dangdut. Nggih. Ngelai Pak Haji lho dangdut. Pak Haji lho. Anggonku angger nek swara didik Pak Haji langsung mulih. Wah nobake wong. Nek mriki benten. Langsung ya Ndral ya. Luwih becik patenono timbang perpisahan. Wis diang kang sulestyo
Kandhane kok. Piye Mas? Nang utek iso piar ngono aku. Kok yang Tenan. utek lho. Apane sing marai iso kemepiar ki apane to? Kendangane budak kuwi lho. Kangen aku. Botak ki sapa? Sing ngendang. Sing ngendang ki jenenge Mas Duwi kok iso botak? Jenenge sapa kae? Dwi Setyo. Sapa kae? Listyo. Oh alah, Dwi Listyo. Dwi Listyo. SSN. Dwi Listyo SSN. Sahabat. Coba ken buka nika ikete. Coba Mas. Wah. Kok kaya bokong kethek. Ya, tutup bae, tutup bae. Urip ana kota gede. Kembali ya Mas. Mung ngalamun kadowan ning ora tau ndemok mik blaso rino klawan wengi wujudmu kan katon sira nimas kang
katon manise ngaturaken wiluja krawuhipun binekten Bobo Paryanto penilik campur sari. Oh, penilik campur sari nggih Pak Guru. Wiragane tansah lambi luwes merah ati mantos gawe bingung. Mau diomongi penilik campur sari ini jadi ramadok. Apa penilik sekolah kok penilik campur sari. Nggih, dereng teko. Ya ndang kok ya. Lah, oh penilik jagung Solo Raya. Wah PCR. Ya wah. Nggih. Kersanipun kanca-kanca minggah pepanggungan langkung rumiyin. Yen sewu sedanten kemawon. Wah iya. Nganti Mbah Beno ki lho krikne kok ke anakku lanang ning endi kangen. Iya. Ning aja kok paitan lho, Be, kok paitan neh. Alhamdulillah pengestune, Be. Mbah Bayan Harto, nggo Mbah langgamipun panjenengan. Nggih, matur sembah nuwun. Sampun dipurwakani bawa kalih Adi Mas Endol. Ya. Buka celuk nggih. Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu bebujanku ati susah mong kangen sliramu. Kangen ra bisa mari amung sira tan bisa nambani. Ngudi dawuh saking Bang Anton iki wae. Siap aku ngono. Nak naga jeweren Mbah ngoten. Saiki wis manut aku. Monggo ta. Wis jinak saiki. Nggih. Heeh. Aja sempelang wong bagus. Balik, Jaipong.
penak Nggih, tasih diragap. kepenuk nggih Pak nggih. Ora kudu lagu sing anyar, Nggih. sing lawas ditokne. Ditokke. Tutup nggih Pak nggih. Heeh, ya. Aku